warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, keparenga paguyuban Bos Mantuk hanyaosaken sandiwara basa Jawi kanthi irah-irahan babat alas nangka doyong. Wondene paraganipun nun inggih Adipati Wironegara kaparagakaken dening Ika. Patih Panitri Praja kaparagakaken dening Ratna. Irma kadhapuk dados Rangga Puspawiloka. Demang Piyaman Wanapawira kaparagakaken dening Reza. Nuni maragakaken Nyi Nitisari. Nyi Gandung Melati kaparagakaken dening Sevi. Para emban kaparagakaken dening Dian, Retno lan Konita. Sugeng hamirsani ngantos paripurna. Dumadosipun Gunung Kidul kawiwitan nalika Sri Sultan Hamengkubuwana kaping sepisan jumeneng nata ing Kasultanan Ngayogyakarta. Rikala semanten wewengkon pesisir Laut Kidul kalebet wewengkon Kasultanan Ngayogyakarta. Ananging nalika semanten kawastanan Kadipaten Sumingkar sakmenika wewengkon sambi pitu Gunung Kidul. Inggih minangka Kitha Praja Kabupaten Gunung Kidul ingkang dipun pandhegani dening Adipati Wironegara. Lajeng kenging menapa Kadipaten Sumingkar dados Kadipaten Gunung Kidul lan kita prajanipun kawasan Wonosari. Sugeng hamirsani. Waduh lali. Kasanipun kawula kemawon ingkang sakwangan
Gihan kula sagah ngajibahan pundi dawuh panjenengan. Ora mesti mati. Purani lo warbananken jiwa ayoga kula kagene jare niki. Dados lagi. Nonton aktif. Lo tak semua karena nang sakyo saya. Aku janji yang cuma bilangan mereka bisa mengasih kalian mereka tak hari ini kami dalam aku. Nyuwun sewu Gusti Pati. Boten kanugrahan ingkang kula ajaraken. Nalika sadurunge woh negara paduka. Saiki enggal-enggal semakake buat ayo sambut tantan. Wonjek matur nuwun sanget. Iya. Wong sak gunung kidul iki wis ngerti. Yen alas napa dolu iku alas kang gawat kaliwat. Nanging aja sekarang. Aku bakal nyekuyuk jebahanmu. Wanjing, matur sanget. Lajeng menapa ingkang kedah kula lampahi Kang Mbok? Ngene wae. Nggih. Mengko tengah wengi sliramu tak derekake nemoni danyang nyigandung nati. Wanjing Kang Mbok. Monggo sakmenika kita tata-tata nyapaken ubarampenipun Kang Mbok. Iya Dimas, ki ayo. Wanjing Kang Mbok. Monggo.
aku. Ngene iki. Kudu akal sepika ing budi. Kok malah ngomong ke Jatmiko naik Pak Budi. Wah, kayak Terowongan Casablanca. Nek kan jero TV sak ini Terowongan Casablanca. Nek iki Terowongan Kas-kas. Iya, kas-kas ya padahal bradal. Yo mangan yo. Iya, kepiye-kepiye. Aku cuma cilik dhewe koyo. Aku kudu nangan ngono. Nita. Iya, kan iki kepiye-kepiye. Sakitnya tuh di mana? Sakitnya tuh di sini yo. Di sini. Alah, kowe aleman capek deh. Para pamirsa. Tembang iki pantese dinyanyekke nganggo idola aku sing gini-gini koyo sedhe idola bae. Iya, bae. Sopo idola? Kowe sing gandeng lho yu. Sopo? Sopo? Alah kae. Lah iku sopo? Ki Dumang. Apa? Dumang. Lah kok Dumang kok yu? Dumang Demang yu. Oh, alah Demang. Dumang kalau panas nama Demang. Ngalah yu. Wes to yu. Wes aku ngene wis. Jare wingi ada wingi gur niat ketok. Nang apa malah do tukaran. Wes lagi ngitare. Delak ke sapa? Uniti Sari delak ke susu. Arep ngopo? Arek mandebet nang doe. Lah kok iso dibabat? Yunita wis kita dong nyanyi nang saiki. Mantuk. Saiki awake dhewe Ada apa sih kamu ini? Aku orang senang kowe deh. buka alas kodo yang ini. Dadi aku jalan kali lah supaya kita aktif. Ora bisa. Hei, nak kepiye iki? Kowe jangan makan. Oh, laku mau. Oh, kowe nantang aku nih. Iki udah wes tekan kayak blokan kalau gimana kan? Oh, Bisa. oh, Oh, manusia ini. kowe nantang aku. Oh, ada kemaluan lagi sana. Ayo. Makan dan layak. Ayo, ayo. Oh, manusia rupa iblis yo kayak ngono. Gua kepiye tenan gua. Lah aku kan jupe.
Lah yo gini soal dek ayo. Yo anu sing lucu. Emang kejadian koma ini sejarah menungso kita kalah karo Jen. Tapi ya, kan dalam dua pinangkane ora. Yo, tak pinangkane kan jaluk. Nanging aku yang jaluk syarat. Kepiye Dimas? Nyi Gadung mati jaluk syarat. Kani menapa panjenengan gedung mati menika Kang Mbok? Apa syaratnya Nyi? Aku jaluk tok gaweke sesajen maiso lawu. Lan sik. Uwek sing tanggone iki aja ditegon. Sajene iso langsung ki apa? Das kebo ireng. Yo ora ini kebo ireng ya. Lah tapi. Nanti iki urusanku, kowe nek ngono wae. Lah nek aku kan bali nek kiaman wegah aku Kang Mbok. Yo, tak pinangkani apa kan jaluk nanging kowe yo kudu njaga masyarakat lho mengkone. Deal. Oke. Sik. Biasane kan prajurit sok blenjai janji lho Kang Mbok. Bayi iki sore kerasa melu-melu. Meneng kowe. Wes Dimas, iki ki urusanku. Oke, deal Nyi. Nanging kowe ora oleh njanjani janjimu lho. Ora, kanggo bukti, aku bakal ngakon para andahanku yen aku jadi bahan iki supaya gancar anggone buka alas iki. Lah, aku njaluk kutha praja iki mengko kudu nganggo jeneng Kidul. Kawiwitan saking prastawa menika, alas nangka doyong ingkang sampun ngedadosaken lelakon enggal. Lajeng déning Sri Sultan Hamengkubuwana sepisan kaparing nama Gunung Kidul. Dumugi sakmenika lan punjering kita pamaritan kaparingan nama Wonosari. Kapendhet saking asma Ki Demang